kita pirsani malih wonten tari Ria Kendang ala Tulungagung saking keluarga besar Condro Putra Budaya kados pundi sumangga mangke dipun pirsani malih wonten dalu menika sesarengan kalian Sri Kandi dari UMKM wonten ing dalu menika nggih Condro Putra Budaya kados pundi kita pirsani tari reog saklajengipun sumangga segera mempersiapkan diri untuk musisinya. Monggo Mas Galang dipun aturaken malih wonten tari Ria Kendang dalu menika. Monggo. Ayo Dok Sus langsung bergabung kalian di ini Ola putrane Mas Kasri Putri ki wedok putrine Mas Kasri rawuh nggih hei ha-oh. Oke para rawuh monggo kita pirsani inilah persembahan dari teman-teman UMKM Condro Putra Budaya. Hae. Oh. Hae. Oh. Hae. Bakul kendang. Mas Kasari nek guri ron Mbak. Ayo lo Mas. Asik goyang asik goyang asik ae bro
kutha tulung agung saiki kaline mili mangidul pranyata ngusirna bebaya banjir tetaneman tukulan sakala bisa aklilir tegal sawae tikel pamatune biyen karan rawa saiki dadi kutha John Takhi John matur sembah nuwun Pak Gun Mbah Bayan Sidem kalau mriko uga rawuh wonten ing pabrik gula Mojo Panggung yuk sesarengan Candra Putra Budaya matur nuwun kanca-kanca saking Putra Birawa Sidem Gondang yo ho sinar berasi sehat indah menarik endah etine kutha ing tulung agung bersinar sinar janji pamurati Pancasila hidrologi Ratnawati Pancasila pembangunan wis nyata wujud era tinggal landas asa santi terus maju pantang mundur rampak pembangunan ing tulung agung bersinar
Oke, kasih tepuk tangan yang meriah